Cepat. Mauzun. Ahmad Khairun Natik, mana Ahmad Khairun Natik? Woi gua. Cepet ik. Lelam kayak tembokor. Yuk lanjut, banting setir yuk Natik. Monggo, pilih amplop nomor berapa? Teko carry langsung disik. Nomor setunggal. Nomor setunggal, operator buka. Setengah menit untuk berpikir. Semonggo. Ayo. Waktu habis. Bismillahirrahmanirrahim. Yajib wajib apa sing wajib qasaru sholati ngringkes sholat. Sifat sholat arubang yati kang bangsa papat apa sholat nanti fis safari ing dalam lelungan. Sifat as safari atau wili kang dawa apa safar. Alja izi tur kang menang apa safar. Bisa reti ayak sidah kelawan syarat yentoh nejo sopo al musafir wong kang lelungan. Mahalan ing sifatnya mahalan makluman wa ayyan wiya lan yentoh niat sopo musafir niat al kosro ing ringkes oleh niat yakinan ing yakin manga takbiratil ihrami ing dalam sartoni takbiratul ihram wa alla yaqtadi lan yentoh orana dingini sopo musafir diman kelawan wong silatuman yatam makang nyempurnake sopo man nyempurnake sholat tahu ing sholat iman wa alla yantahilan yentoh ora lan yentoh ora tutuk opo safarun lelungan sifati safarun qabla tamami sholati ing dalam sadurunge nyempurnake sholat waya juzulan wenang wenang nanti fis safari ing dalam lelungan sifati safari almat kuri kang dan tutur opo safar jami ngatak jam ngitakdimi ing dalam skabiani jamak takdim wa takhir lan jamak takhir bayinat duhur ing dalam antarane sholat duhur wal ngasri lan sholat ngasar wa bayinal maghrib lan ing dalam antarane sholat maghrib wal ngisa ilan sholat ngisa fakot ing dalam belakang ngisa Allahu Akbar. Ya langsung sahabat Alvaro pilih amplop nomor berapa? Amplop nomor 3. Amplop nomor 3. Operator, setengah menit dimulai dari sekarang. Mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Wasurut. Wasurut. Wasurutulis. Wasurutus sihati sholatilan utai biru-biru syarat sahih sholat iku arba'atun ono papat rupane papat al awwalu utawi kang awal iku at-taharatu suci suci anil hadatha ini saking hadas loro wa anin najasati lan suci lan suci saking najis allati yo najasah silatul lati la yufa kang ora den ngapura opongan ha allati nanti fil jasati in dalam jasad wal malbusi lan dalam perkara kang den enggo wal makani lan dalam panggonan wasani lan utawi kang kaping pindho iku satrul aurati nutupi aurat min a'lal badani saking luwih dhuwur-dhuwure badan wajana wajawani bilan kiwa tengene badan nutupi aurat lil qadiri kadue wong kang kuwasa ngalahi ngatese satrul aurat walau sholat lan senajan sholat sopo musolli fitul mati indalem gon peteng
munfaridan halen dewe manin nasi saking manungso pangawrotu zakari lan utawi ngawrote wong lanang wal amati lan wadon amat nanti fis sholati in dalam sholat iku manggauto selatuma bayinas surrati kang tetap in dalam antarane wudel warukbati lan dengkul lakin yajibu tetapnya wajib ngalaihima ing atase zakar wal amat apa sing wajib satrul ngawrati nuntupi ngawrot warukbat satrul ngawrati nuntupi ngawrot warukbati lan wudel aidon halemaneh aitun halemaneh potokaro satrul ngawrot. Ya, terima kasih, silakan untuk mauzun muamalah. Ya, tinggal amplop nomor 2. Setengah menit dimulai dari sekarang. Mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Faradallahi. Yang jelas, Mas. Faradallahu ala hadhil umat ing atas lika umat fik nanti fikul yaumin ing dalam saben-saben dina walailatan wengi. Hamzu shalawatin utawi lima pira-pira selamat faqat hare blakone. Bahaya utawi hamsu salawatin iku hamsu salawatin utawi pira-pira salat bakot hale belakane bahaya utawi hamsu salawatin iku at-tuhru sisi salat tuhur wal asr lan salat asar wal maghrib pilan salat maghrib wal mangisa ilan salat ngisa wa subuh lan salat subuh wala tajib lan ora wajib illa ala muslimin ing atase ora ing atase wong muslim sifat muslim al-baligh kang balig sapa muslim al-ngakil utur kang ngakil sapa muslim atau hir utur kang suci sapa muslim minnal haiti sanging haid wa nifasi lan nifas nanti pada duhuri waktiha dalam saksi manjingnya waktune sholat walikuli sholatin dan yang dalam saben-saben sholat minha sanging hamsu sholawatin waktu Fokot duri in dalam antane Fokot duri in dalam sholat duhur min jawali samsi awet sanging ing sire srengenge ngan usta isama'i temoko maring ila yajita dibaca ya. Terima kasih, dipersilahkan untuk meninggalkan tempat lokasi untuk kelas al-mumriti.